Ya Dewa Jagat Batara, rintangan macam-macam rintangan, cerembasannya halangan sapangarep sapangguri. Tapi ingin munding layak orang bakal nyerah dan orang bakal mundur. Kanggo mendapatkan pusaka utusan sing Kanjeng Rama. Pantesan alas semene masih angker wiwitan kang gede-gede. Tapi ingin kudu waspada, kudulan hati-hati. Bokat masih anak binatang buas. Kang masih aneh jelas se alas itu. Lintang kang gumantung ning awang-awang minangka dadi saksi ning kuripane dirine loro ningrum. Lagi enak-enak dirine loro ningrum jalan-jalan. Ana suarane pecah waktu. Tapi ini kan dia sawang sing satu mikiri sang pucaan hati topan rasa senang lawan bunga diri nenek thank you.
tobat. Senang bunga lamun dirine loro ning rumiki duwe batur. Iya. Lamun ana batur meluwi enak. Ora bakal pasti eman sampai akhir zaman. Inilah bagian mati penipang murih berada di sisi lintang Mama tuan rumah kok sih orang ngarti-ngarti. Senggolnya kanggo mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Uga kanggo pengobeng lanang lan wadone. Iya, kok sih ngarti-ngarti sing ngait mau diawak-ewek. Ora bakal kasih pujaan yang hati orang tua iya gosang maning gosang maning apa itu retak lakan batu wis kok sisa laka praiku iya kak gila lanjut tablik ini jare aib out ya out ora bakal pasti hebat sampai akhir zaman. Sudah karena pekakan mau gak bisa gak diem baik ampun aduh toli dina ke dina apa
kosi kaya kaya langkah-langkah kulaki salah temen mau disawang singkat doang kaya nau jedrupane wong lanang ganteng setelah diparak ki oranan apa sih cuma bayangan nenek kula bae ya. Cara dewek meloro ningrum ki lagi kesepian lamun ana sing baturi sih kaya-kayane luwi enak luwi seneng kanggo obrolan lo rasa kaget ning dirine loro ning rum ning wakulan sae-saeku mau disawang si kadoan anak ujude setelah diparek hilangkan sekin dongol mah kabran temen ya loro ning rum lamun duwe batur kosi bagus kaya konon kosi putih mulus seneng bunga atine loro ningrum ngerasa kaken kaget gitu ya disini kayak ngerasakan tambo aneh setengah ngalas iki aneh bucah wadung kegelendungan apakah lagi ngulati laki nih apakah lagi ngulati demenan mas gula dana sampene tampu pancen leres sampene rasa tanda tanya ning batine sampean memang benar ning setengah wana ana salah sujine wong wadon mlaku dewekan sing sebenernya dirine kulaku mas jare dewek mah lagi jalan-jalan mumpung dirine kulaki masih nom-noman atau masih remaja karep kapan maning menikmati keremajaan dirine kulaku mas. Ya Allah ya Rasulullah sing awet cilik sampai tumbuh kaling dewasa dirine loro ningrum tembek pisan ya wong lanang kosi ganteng lamun dadi batur sinandingan atau batur uripe dirine loro ningrum kaya-kayane ora keberatan tapi ari garep marek dewek ya kayane wirang masa wong wadon kudu ngului dingin. Maksudnya iki sampean iki aneh tengah yang wana iki lagi jalan-jalan wana. Memang bener mas lagi ngulati udara kang segar maksudnya ora salah bukan ingsun sih lagi ngulati laki niku kula masih perawan kula masih ting-ting mas sing bener kula masih lengoan durung duwe demenan kaya ngapa sih mas ngarane wong demenan kaya ngapa sih mas hari wong mlaku bareng karo wong lanang kula mah durung ngalami lho mas isin iki wajar mantek lan dari curiga karena ning bocah wadon zaman segini iki ngomong ngakune ora dhe laki ora dhe demenan tapi nyatane apa ning omah ana lakine ning iringane ana demenane sifat curiga memang kudu ana ning batine sampean sifat curiga iku nentuaken kewaspadaan nene sampean minangka wong lanang ananging dadi awruning sampean mas aja lokat madakaken salah sijine wong wadon padha lawan wong wadon sejene jareng basane dodok samarandae
ngadeg sama dhuwure rambut pada ireng. Langis pasti pikiranannya berbeda. Aja lo kati pada kakan diri nek kula kelawan wong wadon sejene. Memang bener itu. Mriki ngomong-ngomong luwih deket luwih enak pripun lawan nyusun kenalan ning ngene. Oh, sampean pen kenal kali kula, Mas. Pancen leres. Mangga, Mas, mangga kula boten keberatan. Mangga ulur tangane sampean. Sinten sampean, Mas? Sinten kang ke asma munding laya. Sampean asmane munding laya. Pancen leres. Pengen uning asma kula, Mas? Tentu iku, Mayu. Kula loro ning rumah, Mas. Loro Hendro. Nggih. Saking endi? Kula Mas sing kenene bae. Oh, sing kenene bae. Iya. Oh, ing sniki munding laya saking pejajaran. Oh, sampean wong aduan ya, Mas ya. Pancen leres. Aduh, kaya-kayane tek sawang sing kula kesampean en lelah. Kayane aus. Kayane mau sampean ki butuh istirahat lho, Mas. Memang bener iku. Mas, kula dalam. Duh, keder temen ya. Ari garap ngomong ya isin. Ari bling ngomong ya bokat di keduman. Tapi dakate semono apa boleh buat? Ece-ece pedang panas ah. Karep panawaraken diri. Mas, kula dalam. Kang Mas munding laya. Kula dalam. Aja dadi ora enak ning kehadirane diri ni kula ku sampean ya, Mas. Si setemu ema diri ku mulai ke lagi jalan-jalan luruh pemandangan kang adem. Bokat diri ni ku lagi ngganggu ning sampean kula nyuwun maaf ya, Mas ya. Ora mandak dari keberatan. Kula garepan ngomong karo sampean jujur, Kang Mas. Jaring basane sing wit cilik sampe gede semene. Kula ku nembeke nyawang wong lanang. Kula ku tembeke bertepang wajah karo wong lanang. Sing sebenere Mas kula ku gemeter lho, Mas, ketemu karo wong lanang. Gemeter? Nggih. Emang nembe ketemu karo wong lanang iku? Maklum, Mas, kulane wong kampung jelipung dadi ora bisa dolan-dolan karo batur. Batur-batur mah padha ndeleng bioskop, ndeleng sandiwara bareng kula mah dipingit bae, Mas, ning omah. Oh, dadi boleh metu-metu mengko. Boleh metu, nembeke kula ki metu saking maksane kula kula jebol sing lawang guri lho, Mas. Oh, dadi bolos metu sing lawang guri. Bener. Dadi iki wong ayu ki ngomong apa? Mas, kula jujur karo sampean ya, Mas. Setelah dirine kula berkenalan kali sampean. Setelah dirine kula iki bertepang wajah tatap muka kelawan sampean. Sing sorot matane sampean lan sorot matane kula. Kula ora tepung kiri senajan kula sipate wong wadon. Kula ora garapan is-isinan mani. Kula duweni ati tresnani sampean, Mas. Maksud dia jeng? Kula demen. Demen pribadi nyusun munding laya. Oke, Mas. Kula keterang-terangan bae, Mas, pokok tanur keduman. Mumpung ketemu karo wong lanang, pokok kodelat maning mabdi ketemu. Munding laya uga ku pada bae ku. Mesek tek sawang sing kaduan iki. Bocah alus, lembut. Ya romantis iku lah. Lalu sampai nanti nerima nih cinta nek kula, Mas. Tak terima Mas urung iku. Beneran, Mas. Memang bener iku. Di bohongan? Ora bohongan. Sampai nenek ora duwe istri? Boten. Ora duwe pacar? Boten. Apa kata-kata kunku keluar dari hati sanubari ya sampean, Mas? Lubuk dari dalam hati Isun.
ngatakan demen kalau siriramu itu. Beneran? Memang bener. Beli bohongan? Beli bohongan. Apa sih bakalnya diucapakan sampean? Apa sih bakalnya sampean ngupai apa pernyataan ning dirine loro inten bahwa sampean iki wong lengoan? Namun ya bener loro inten ora percaya karo munding layak. Tak buktikaken iku. Ayo saja kali ini kita kandungkan cinta sejati beku munding layak. Oh, kula iki minangka cinta sejati ini sampean. Panjang leres. Laka wong wadon sejati. Laka wong liya. Beneran mas? Memang bener. Aduh, pagjak lumayangan temen hati ini loro ning rum saat saiki ya mas ya. Mangga mas, kula pengen mirengakan apa sing dadi kenang-kenangannya sampean mas. Kuen kanggo tanda bukti cintane isun iku. Eh mama tuan rumah, mama mimi tuan rumah. Semoga terhibur selalu. Salame kanggo mamai abang, mamai abang. Kanggo mimi Kristin keding singaran di Singapura itu juga. Gage-gage yang lamar dirinya kelamat pasti ini dilamar wong sejen mas. Munding layak temenan, pengen jadi sawi di selawas itu. Sing bener. Bacaan bener. Buktikan mas. Mama Esa Nul sing paling hebat.
Mamai Sahrul. Mamai Sahrul mani. Mamai Sahrul. Mamai Sahrul ada suwe-suwe sih. Mamai Sahrul. Hidup menanggur kelakon Esawaru sabrang kasmara Ingwong ayu kapan kebalan Masih buruk bocaki. Oh, tak
sakit kena parah aku. Wis kaget lagi, aja tuh baik lagi. Tapi beliku. Oh, ayo saksikan Freddy. Yen awan dadi bayang, yen bengi dadi impian. Minangka sampean siji kang dadi gandulan ing ati. Tobat kang mas mending lain. Ajang gugani perasaane dirine loro ningrung kang mas mending lain. Bayangan ini sampean selalu hadir di mata ini diri nekula kang mas. Tobat kang mas, kang mas. Melu kang mas. Daripada ini koron tinggu orang lakon dan sesekar sampean. Sukane nganti babar pisan bagin mati kang mas.
Tobat Kang Mas, yen awan dadi bayangan, yen bengi dadi impian, yen wayang mam kula orang ngeli, yen wayang nginum kula orang ngeli Kang Mas, yen sedurunge dadi sewiji karo sampean. Tobat Kang Mas. Mas munding ayu wane ayu roro ibu kula dalem Kang Mas. Rama ulating saliramu sharing wasane pustekal manjing luhu manjing alas metu dining alas kori-kori bocayana ning gede nganti tetembangan Kang Mas. Tadi sampe neneng goletiku lah Kang Mas. Loh Kang Mas, aja lokatan kaya konon Kang Mas, aja lokatan ingkar janji kelawan dirine loro ingrum Kang Mas, loro ningrum wis madu janji karo sampean seia sekata bakal jadi sewiji karo sampean Kang Mas. Ayo Kang Mas kita kawinan Kang Mas. Lah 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 sobane ninggalakan wong tua nanti teka-teka edan jejaranan kelawan salah sewijine wong lanang. Kang Mas, aja watir aja melang Kang Mas, lamun sampean ora duwe biaya mengkotak biaya ini kula. Lah kok tindak kini wat samut wat kini anaknya kita kini bun. Ayolah Kang Mas. Apa buta? Loh sirasinan disimut laka langka-langka bun sakit ampun kini. Hei bun bun anak sampeanku ke anu kerasupan kudu. Apa? Kerasupan. Kerasupan apa cik? Ya bokat menene dolan mana-mana nih kan anak ya pantes saya bun kerasukan ke jamane seminggu kang wis kepungkul nampe teka balik ning tempat bangunane nanti ngancam-ngancam kedanan wong lanang aduh sampe kaget. But ayo kawinan buta wong terus ngongkosi Kang Mas. Hei jare wong bongan memuduk dirasupi kuno apa deh dirasupi dirasupi sisi disawani ya Allah. Aduh ampun iya ini tadi sesungguh bud bud iya sudah dates. Oh ya wis ketemu kita begini ya wis suruh beli kak ya wis menang silaneku. Kang Mas munding layang priwen Kang Mas
sampai nih Hei, Chandra, sing aja kakek ngomong, aja kakek cinarita. Sing penting kula karo sampean dari sewiji kawinan. Pen doe ongkos ketekongkos si kula, kula garap ngadol buaya sekali nih, ngadol kuburan sama kami. Kanggo biaya karo sampean Kang Mas. Jadi semoga pengen kelakon kodon. Aduh Kang Mas kulaku banget. Ya wis, kurama Kang bijaksana. Lawan siro pengen kelakon semoga ngadeng gini ya. Hah? Ngadeng gini kesesandingan beli. Ngadeng? Iya, wis menemui ya ngadep mana. Ngadep mana Kang Mas? Ngadep mana. Kun kumina ke persyaratan aneh. Iya kamu. Ya wis. Sambilan jodoh medawa. Ya kulane wong demen kula nurut bae Kang Mas ya. Iya. Dari kulane madepe mana? Madepe mana ya? Ngadep. Iya. Oke nek ngadep. Iya. What? Isawane ge mut. Gila. Gila. Isawane. Ya wis sebab kok menang ya. Korban romane. Supaya kelakon. Iya. Ya wis ulama nurut wong. Isawane pene ya mut ya. Ya wis. Oh, sakit kalau kibut. Senoki banget senoki. Mangap. Iya kecipan beli. Mangap digening. Ada rasa. Aduh. Ane kan mancingnya ya. Ih. Ih. Apa kuno? Apa kini dawa-dawa ki? Ah? Rambut, rambut apa ini? Masalah sakit temennya kurumun. Duh Kang Mas sampean mah kegila-gila temen. Masa yang ini kula ngupai rambut. Wah, masih burung ngeling mun. Sepisan maning ya. Oh, ya wis semoga mangap maning. Mangap maning? Iya. Ya wis pake. Tinggiling wis. Oh, sedekam ini. Senoknya banget maning ini. Digeling. Wah, tumpen bocah. Masih. Masih. Aduh, selesap. Aduh, geruncul. Aduh. Aduh, dasar piang. Aduh. Aduh. Aduh, senot. Ya, apanya karena ya kok si pak leser. Kayak aku manjingi sejerone ngoteng, sejerone pikiran, sejerone ngati. Aduh. Ya, sentan bersadar bocaki. Ya, kayak suaranya Remi. Remi Rama. Sampai kangelan. Oh, dan dibalas dendam. Bagus. Balas dendam. Oh, balas dendam mesti ganti. Iya. Gila-gila. Itu buk ning anak cek emong. Rakyat. Sengit suwe-suwe. Sampean kuning keturunan kayak kau nonton siram atau gorok garapan bela mati di keturunan. Kita kemaksa-maksa buat istirahatku. Oh, dada sampean yang boleh tindih. Ula Rama. Rama, nyuwun agung ing pangapunten Rama. Pokat diri nek loro ning rumikin duwe ni salah kali sampean Rama. Rama, aturakan tiwas Rama. Kayak-kayaknya diri nek loro ning rum ora sanggup urip Rama.
dan jejarannya nganti jejeritan lan kegemboran Rama loro ningrum lagi duwe katresnan karo salah suwijine wong lanang Rama. Dalam Rama wis yang tangi ngobrolnya ngantin hampiran enak gimana Rama semua kesumat yang ayu lawas jawa di seminggu kau wis kepungkul dikalahkan kan Rama hati teka-teka hitam jejaranan kelawan salah sewijini wong lanang ayo terus terang kelawan Panrama sampai nemong konek ora emosi Rama ora sampai nenek ora sewot Rama ora mo kulagar gelar wacah kali sampean Rama Rama dadia uruning sampean Rama wong lanang sing tak ida-ida bakan indire noro ning rum awan lan bengi tadi awru maring dirine Rama sing tak ida-ida makan awan lan bengine orang nanalia kaya dene kang mas munding lai putusan mu tinggalakan Panramaku lagi nguliti salah sewijine wong lanang ternyata salih Rama kepencut barang salah sewijine wong lanang utawa demen kelawan wong lanang sapa di kantaran di arane munding laya Rama munding laya soko saking dino wong adoan wong adoan iki mengkene dia nukia kan Rama harapan ngomong kelawan salih Rama mangga si Rama nah salih Rama bisa nih gantung kapiluyo kelawan salah sejenis yaitu unding lagi ketemu nih nanti senokeku Rama orang akan dirin aku lagar obrolan karo sampean ya iya apa mulanya dirin aku langati edan jejarana kula pengen pisan kelakon kula pengen pisan dadi sawiji kelawan kang mas munding lagi sing kenyataan aneh masih Rama kula aku ketemu na cuma nih impian Rama Allah unding layang salih Rama ketemu neng impi kamu impi Rama tapi ngimpi juga kayaknya kenyataan Rama iki mangkene rumya mimpi gunung hanya dipercaya teman-temannya pripun si Rama sebuah mimpi ku kadang-kadang nyata kadang-kadang beli nyata gunung bisa jadi pikiri gunung aja dipikiri Rama aja dipikiri aja dihayati tolong saja teman-teman di kelayang pun si Rama jare sampean
aja dipikiri, tapi bagi dirin loro ningrum kayak kainnya wis melekat bisa ningat ini kula Rama, kula pengen jadi sewiji malam-malam gagarpan ngawin kula aja Rama. Loh bocah kiki tertemu kita kia. Ayolah Rama, kawin akan ketemu akan dirin loro ningrum karo pujaan hati nekula Rama. Turutan apa sih dari jalukan nekula Rama? Lamun sampean minurti apa sih dari jalukan nekula? Kula suka neng hati bagian mati Rama. Memang ingin dong bocah kiangel temen kita kia. Ampun Rama, turutan abli Rama, turutan abli apa sih dijalukannya di nenek kula Rama. Lamun sampean dinuruti apa sih dijalukannya kula Rama. Apa sih ini gajahnya yang dirin loro ningrum Rama? Pedama pusaka keris ki Rama. Keris apa ini? Turuti bagian kulak bunuh diri Rama. Wis aja. Turuti Rama. Ya wis turuti. Kenen ki rumya. Atau rumpi bahaya si Rama. Apa nih? Ajar rumah bahaya. Siapa sih? Loro ningrum, kumah dibuat singkat deh kumunuk. Ya ajar rumah bahaya, kamu tadi ini rumbah. Beli ingan, hirup kena nyanuk. Sumpah masa nukura kelakon, kelawan munding layangnya. Suka deng hati bagian mati ya. Mati Rama, kalau menjebur nih kali asap. Senukan anaknya pan Rama. Kau celuk utang sakti lantan wong dicaya. Apa maning senuk anak semata wayang orang dituruti. Nanti kelanjutannya kepribin gini bu. Kado sampai nih nuruti apa sudah dijalukan yang kula Rama. Bagus Rama yeah. Bagus pun arane wong tua. Apa sih dipengen ini anak kudu bisa ngelaksanakan Rama. Kula bangga nih sampean Rama, kula bangga Rama. Ya wis bangkenin beria. Priwen Rama carane? Satu ning calon senuk banget lawan Pan Rama. Kuleni salah sewijine kang ditemeni malang sari Rama. Terutama wong lanang kunayo banget. Matur kesuwun Rama, matur kesuwun Rama. Eling dening kulakin duweni wong tua. Duweni wong tua kang bijaksana. Bela ning dirine loro ringrum Rama. Ayo Rama ajak kesuwen kene Rama. Boleh tika Rama. Ayo Rama ajak.